kalian sedaya masyarakat ingkang sampun Masyarakat. rawuh. Iki suwe-suwe medon tenan aku. Sabar. Sabar. Aku saka ngomahke wis tak persiapke mentalku soal yo kan iki. Wah, iki kok bengi Mbak Elisa aku nek ora mikir banget olehku ngejak omongan jagongan wis. Kula nggih ngaturaken kula nuwun wonten ngarsanipun para warga ing laladan Kali Gayam ya Desa Tiron Kecamatan Banyakan Kabupaten Kediri kene ya Mak heeh. Ngaturaken sugeng lenggah dumateng sedaya para tamu undangan ingkang rawuh ya heeh. Ki awake dhewe ado-ado saka laladan Gunung Kidul iki mesti tuwuh tandha pitakon kae dalange isih enom ya. Dalange isih bocah, kowe iki isih bocah. Bocah bayi wingi sore. Iya, aku rung didosa kok, Nduk. Oh iya. Gayamu ora. Ayo aku ki yo piye ya? Aku ki jan rung dong apa-apa ditimbali mrene. Heeh, jane ya Mak ya. Heeh. Wong kene ki yo akeh dalang-dalang ingkang senior-senior kene. Ya, dalang-dalang ing laladan kene ki akeh banget, Nduk. Ya, luwih apik kok kowe. Wah, lah nek aku ki blas ora enek apa-apane. Ya. Mula ya iki ya suatu keberkahan kanggo awake dhewe sak kanca ning atase wong sak aku sak kowe ditimbali mrene Nduk. Ya alhamdulillah Mak. Ngaturake sugeng dalu uga kanggo keluarga besar Madrasah Negeri 1 Gunung Kidul sekolahanku. Heeh. Wingi iki hari ulang tahun sing 46. Go ngaturke syukur rawuh. Sugeng mirsani dumateng paguyuban Pandemen Dalang Ki Yusuf. Ya. Uga kagem pamirsa live streaming ingkang mapan wonten ing pundi papan sugeng amirsani. Oh ya heeh. Iki no layang apa? Pamundutan saking pinanganten kakung pinanganten kekalih nderek foto wonten panggung kalian Ki Yusuf. Oh ya Nduk engko foto. Ya kowe yo ngadeg. Ya sak geleme. Oh ya. Wayah ngadeg ya ngadeg ngono kok ora iku. Wayah aku pengen ngadeg ya kayak ngadeg ngono wae. Diteke ya Mak, diteke. Heeh. Iya. Ana nawala Nduk saka sapa? Saking Bu Sri Rejeki Temanggung. Sugeng dalu Mas Yusuf nderek nyengkuyung mugi-mugi lancar sedayanipun. Mangke nyuwun kelinci ucul ya ingkang nembang Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh ya heeh. Ngestokke dawuh Mak. Ki mau saka mburi kelir aku ya diparingi nawala. Heeh. Ana Cehna Tresna menika 700.000 alhamdulillah berkah barokah ya wacan Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badhe request gending bocange nyuwun selendang biru. Oh ya. Katur sedaya keluarga besar CV Selo Gajah yang dipimpin oleh penyanyi Bapak Darpo. Ya, semoga jaya selalu. Amin amin Mak. Dari kami Bapak Haji Rudi W. Saking Sukamara Nganjuk matur sembah nuwun. Weh, adoh saka laladan Nganjuk. Cedhak nek saka kene. Heeh. Adoh ki nek saka nggone dhewe kono. Iya Mak, iya. Kowe mau perjalanan mrene kowe nemeti dalan ora Mak? Ora aku ora nemeti dalan. Aku turu kok Nduk. Oh iya. Ngopo perjalanan ki pek dinikmati ya enake ya nggih turu ya. Ya karo alon-alon ya ngaso ya. Ki mau aku wis di kepareng di ampirke ana daleme pepundhenku. Sapa? Iki alim ulama ning Kediri kene. Sapa? Nyane Gus Faidin. Ya. Mau sedina rak kowe ning kono. Karo kancaku. Sapa? Ya ku ya pepundhenku. Sapa Mak? Gus Roni Adiwagimin. Oh iya. Alhamdulillah wontene aku ngejak karo Kakang Masku Mas Roni kuwi iso dadi neng kono ya melu sempur-sempur adas Nduk. Iya. Kolaborasi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Bu-ibu saha bucange sugeng dalu. Kula Mas Dianto saking Tlatah Ngesong Tiron Kecamatan Banyakan Kabupaten Kediri nyuwun caping gunung kalian sambel kemangi kula tujuaken dumateng Bapak
Darman di Kota Sorong, Papua Barat. Sekian, terima kasih. Matur sembah nuwun. Heeh. Sawere 200.000 karo iki ana rokok werna putih. Heeh. Arep tokeke sapa? Tak ijolke sabun. Aku ki sing butuh sabun e. Aku ngono ora butuh mesti tak neke ora mesti diudut. Ya. Aja dijolke sabun, ya tak ijolke beras karo ndok engko ora. Iya. Ya kuwi. Ora wurung ya mung duncalke ning mburi kae. Nganggep. Iya. Ana neh ora mak. Akeh banget ya anisian. Ya ning WA ya akeh sing durung tak waca ya. Begiki dikancani sinden akeh, sindane akeh ya. Sindane rasa stroberi kabeh. Heeh. Ping-ping kabeh ya mak. Heeh. Ning ana siji sing beda. Lah kaya ora melu briefing iki mau. Lho. Liyane pink to. Liyane pink iki rasa min apa-apa iki. Warna biru-biru rada putih iki. Iya, sapa kuwi, Mak? Penjane Mbak Elisa karo Salaso. Oh iya. Mengki kira melu nyengkuyung awake dhewe. Delalahe pasela. Iya. Mula ya disuwun karo penjane Bapak Darpo, heeh. Supayane melu nyengkuyung awake dhewe ngregengke kanan pegelaran malam ini ya, Nduk. Heeh. Siji mboko siji diaturke tetembangane. Heeh. Iki mau, Nduk. Heeh. Seka penjenane iki mau sing nyawer pira? Rokok. Heeh. Sing nyawer 100 iki mau barang. Iya. Yane Pak Haji Rudi W. Ya. Nyuwun selendang biru. Apa ora engko nek goro-goro wae? Ya nek donge iki iya. Heeh. Kuwi engko bagiane Lek Petruk karo Lek Gareng karo Lek Bagong. Heeh. Roni melu. Rombongane. Iya. Ki mau diaturke, Nduk. Ya. Saka penjane Mas Dianto saking Tlatah Ngesong ki mau diaturke. Ya. Nyuwune apa? Caping gunung kalian sambel kemangi. Ya. Sapa sing takon ngadeg, Mak? Ya sinden loro lah, sisan ora apa-apa. Ya. Sapa? Penjane Mbak Elisa karo Mbak sing rada keclok. Apa? Ki sinden ruwet ketemu sinden weng. Sapa sing takon Mbak Elisa karo mesti wis do nebak. Ayo. Sapa sing rumangsa? Oh, Mbak Via ngacung, Nduk. Oh iya. Oh, Mbak Via karo Mbak Elisa. Ya diaturi jumeneng, Mak. Heeh, monggo sepati, Mas, Mbak. Iki aku ki rada apa ya rada lek ngomong ki suaraku rada ayo rada jero ya. Heeh ta. Ki ya mergo kokean turu jane iki. Oh ngono. Nek kokean turu ki suarane dadi ngono kuwi. Malah jero. Heeh. Oh sesuk diokehi sing turu ben saya jero ya, Le. Oh iya, sesuk mung gembreng-gentrok. Lah ya ngono ta? Ya saya. Berarti aku kon ngokahi lehku turu. Ya ben saya jero. Lah dalang itu kan bagusnya gitu, suarane dalam. Oh iya. Jero. Oh, syukur-syukur kepara mayang karo turu ngono ben suarane jero ya. Yo aja, dalang ki tirakat ya Le, kok kon merem ki njok Le ditonton apa? Heeh. Gitu lho, ya tetep melek, apa sing melek. tetep melek. Melek. Aku ngomong apa? Aku ngomong apa? Lah kono le ngomong melek kok. Lah iya. M-M-E-L-L K. Melek. Ini enek stripe dhuwur diwaca Oh, stripe ana. Ana. Melek. Melek ora kok mbelek. Ya iyalah, ngomong gitu aja susah ya. Melek. Gitu. Sowan mriki wonten Kaligaya. Nggih, wonten panggenanipun Bapak Darpo. Ngaturaken kula suwun. Kula nuwun. Kula suwun apane? Permisi. Oh, kula nuwun. Kula suwun. Kula Nuwun itu minta.
Nuwun. Iya, Kula nuwun beda arti empan Nuwun papan. itu makasih. Nuwun iso makasih. Oh iya. Oh benar. Nek Kula suwun makasih. minta. Oh ya, kula nuwun. Kula Matur nuwun. Kula Iya. nuwun padarpa. Ya, iki kula sowan mriki kalih se rombongan tapi nggih Sak rombongan. sak Jogja rombongan nangel. tapi jalure dhewe-dhewe kowe medal kidal apa medal lor? Medal kidal apa to? Aku kok sesek ngomongan karo kono. Kamu kan Gunung Kidal. Gunung Kidul, Gunung Lewate Kidal. kan via Kidal. Nah. Kidul. Iya. Basa krama ya sup iki basa Jawa ya sing apik krama. Kidul ku ya basane ya kidul. Ya Kidal. Ya Kalau lor itu ora. kramanya apa? Ler. Iya. Kalau kidul ya Ya Kidal. kidul. Loh, piye kok ora diganti? Nek lor kok diganti ler. Ya ler kuwi ben Ya wis cah sopan. sekolah iki kudu kritis lho, kowe cah sekolah. Lho aku sehat kok kon kritis piye to? Maksudnya duduk kritis kuwi, kudu sakit gerah dudu Oh, lara iya. dudu. Heeh. Kritis maksudnya uteke, pikirane. Uteke. gitu Pikirane loh. Iya. apa mikirane nalare ora uteke. Jadi medal ngendi ler. Medal Lewat aku mau ler apa? Oh kowe merem ya? metu anu aku Sragen Timur, ini Ngawi, Oh, metu Ngawi Nganjuk. aku. Oh, Ngawi. Aku ora arti aku turu Oh kok kowe kuwi. micek ya. Micek, Kowe melek apa mirem? micek ya anak. Kamu juga bisa ya kudu turu sih. Kalau Micek. kayak bengi kerja awan kudu turu. Ya Iya. syukur nek Micek. ngono. Dalang kudu menjaga kesehatan. Menjaga kesehatan. Iya, menjaga kesehatan. Jaga nek Jawane ya jaga ora menjaga, jaga kesehatan. Ya ngono. padha kan menjaga. Men jaga kuwi tegese Ya. ben dijaga. Nah, Menjaga ngono lho. Menjaga. Mbah aku. Iki jane minta. entuk ning endi to iki? Pak Pangapunten Pak ingkang dereng tepang, dereng kenal kalih kula iki apa sih? Iki makhluk apa gitu ya. Makhluk apa? Alien Kula Bapak Ibu menika penasaran. alien. Oh, cancane nggih sinden tapi sinden temon gitu. Oh. Jadi ditemu dulu saking Sulawesi terus belajar wonten Jawa. Heeh. Terus dikedhekake kalih Ki Seno Nugroho. Nggih. Terus dadi sinden, terus mbah saking petuke malah sok diundang-undang. mergo lepetok. Mergo salah, ora mergo lepetok ning ilatku sing cawang itu ketoke sing longko. Ora ndelok, ora Delok ndelok. keket. Alah kamu pengen demek ilatku ya. Ora Kamu mengarep caci lek ngerti. kok ya pengen sih. Jare cawang iki kaya ula kae lho tak pikir ki ilate ki. Apa gono Ora. iya ya. Kaya Nah, iya. ngapa ta? Nek kowe ya pengen delok. Sing baku nderek remen, nderek bingang. Remen. Remen derek. Salah remen, terus, derek salah bingung. terus. Remen derek remen. Remen. Beda arti lho. Remen Beda itu arti. lagu nangis. Nemen, nemen. Oh nemen, ya remen beng bingah seneng sanget. Heeh. Anggenipun Sanget. nggih menika padarpa saged merah bekaken, ndaup paken. Ndhaopaken merapikaken. Putra putrinipun. Ndhaopaken. heeh. Nggih nderek dedonga. Mugi-mugi langgeng. Langgeng. Anggenipun bebrayan. Anggenipun bebrayan. Boten namung dumugi keken-keken nenen-nenen mawon. Kaken-kakenin Tapi inen-inen. dumugi sapupuning Inen-inen yuswa. ora kok. Inen-inen. Nen. Inen-inen. Nen-nen. Inen-inen. Inen-inen. Heeh. Kakek-kakek itu kan kaken-kaken. Kaken-kaken. Nenek-nenek. Yo Inen-inen. nenek-nenek. Kakek itu kaken. Nenek yo nenek gitu. Inen-inen. Fokusnya salah kowe. Inen-inen. Inen-inen. Diganti. Diganti Sing nen. ganti kowe. Aku. Oh ya wes, aku manut kamu. Inen-inen. Ninen-ninen. Aku iki sinden saka ngendi sih galak banget sih. Kuwi ya Aku temen. takut sama dia. Kuwi maneh sakurunge melu aku nyinden to Mbak Elisa. Iya. Kuwi nang aku nggon lampu merah kae iki sing blunyuan nganggo warna abu-abu lho, manusia silver kae lho. Oh alah, aku Duh, iki kok aku mesake. melu seneng lho. Dadi kowe mbiyen ki wudo mbok neyek silver-silver ngono. Ya piye carane lentuk duit yu sing penting Oh halal. ya apik, saiki mbok ajari nyinden mongko mbiyen mong Iya. hormat tok ngene aku seneng lho aku.
Ya ngono kuwi sinau nyinden ki suarane kan iso payu to. Ya payu. Iya, ngono. Dadi ra mung ngene awake di ngono aku ra Kok awake di ngene? Lah kan diunai silver-silver Diblonjoi. itu. Ah iki wis pas iki. Oh iya, jane aku sing wangun ya. Iya. Aja ngono, pokoke ning kene nguri-uri budaya, Nggih. tur ya melu nirakat, ya melu ndongakake temanten kekalih, Iya. tur Ndongake. ndongakake Pak Darpo lan Bu Lastri, muga-muga pinaringan kathah berkah, kathah rejeki. Amin. Wis Rejeki. gelar wayang didongake tiyang ingkang kathah. Amin. Lan sik rawuh wonten kayam dusun Karang. desa Kali Kaligayam. gayam. Menika juga diparingi koko bahagian. Kok bagiane apa? Kebahagiaan ngerti itu nama apa kamu. sih bahasa Jawa kebahagiaan? Ayo kabagian kok Kabagian. Oh ya, bagian. kabagian. Kabagian. Engkang lumintu. Heeh. Nggih lan Amin. rejeki kathah berkah. Amin. Panjang yuswa. Amin. Paringi sing dereng meteng paringi putra. Meteng nggih. Gerbini sing Gerbini. dereng kagungan putra ngal Sing paring. Sing dereng kagungan pacar nggih paringi pasangan. Amin. Sing duwe utang sesuk iso nglunasi utange. Amin. Patah apa sih? Iki kowe ndongake apa gitu lho. Iya padha. Ya ora etok gitu, belajar ndongake apa ngono aja iden. Lah kok nek padha? Hah? Nek padha. Ya dibedos tetek. Setitik. Setitik. Sedikit, setik-tik. Ya, untuk kedua mempelai itu. Lah iya bener. Malah Mempelai pinter kuwi. aku sih kowe sing Jawa. Pengantin. Kedua Pinanganten pengantin kekali. nggih. Kagem Galak Untuk banget kedua- ya iki. oh wi. Untuk Pedi kedua aku. Cenato suarane kok. Alon-alon. Ya. Alon-alon. Ya untuk kedua pengantin semoga diberikan kebahagiaan. Amin. Cepat diberi momongan. Ampun tiru niki nggih. Dijauhkan dari godaan. Nah. Kok ampun tiru niki ngapa Hmm? Mergane ngapa kok aja ditiru iki? Salahe dhewe apa? Ayo kan- Lupute apa? Dia kan galak. Oh, galak. Emang nek galak kuwi aja ditiru. Ya Ora galak. oleh. Kadang-kadang galak ki apik lho nggo Galake mendidik galak anak-anak. tresno. Heeh, galake galak tresno ngono. Galakku ki jane galak tresno Oh lho. ngono. Kowe wis duwe bojo. Wis. Oh, wis duwe putra. Wis. Oh iya. Piye? Kok Kowe- payu kowe payu sing galak mbangane sing ra Lho, galak. sing galak ki malah gelis payune. Oh ngono. Mugano gek galak wae. Lah kuwi galake galak tresno. Ah ning sapa-sapa digalaki berarti rak sapa-sapa ditresnani. Olah. Ora ya. Mula to mula. Ya niki wau namung ge gojekan mawon. Ingkang baku paring panglipur hiburan. Ya, Kagem sedaya masyarakat ingkang sampun Masyarakat. rawuh. Iki suwe-suwe medon tenan aku. Sabar, sabar. Sabar. Aku saka ngomahke wis tak persiapke mentalku soalnya yo iki. Wah, iki kok bengi Mbak Elisa aku nek ora mikir banget leh ku ngejak omongan jagongan wis mangsa ora iso dong bahasane. Wah, aku. aja dipikir kowe ning kene kerep-kerepo mangan tahu. Tahu ana werna loro ning Kediri iki. Tahu sing siji jeneng marake anget tahu PPO. Tahu apa? Tahu apa? Tahu apa? Tahu pepe. Tahu po. Tahu. Tahu Ah, sing Oh. tahu po kuwi bolong. Ning kowe kerep-kerep po mangan tahu. Takwa ben saya berisi iki uteke. Ya. Iki makane wong Kediri iki pinter-pinter soalnya kakean mangan tahu takwa. Ngono nggih Pak nggih. Kula kerep mangan tahu takwa nek nangger ning kene mampir tuku tahu takwa. Mangan ben ben utekmu ya ana cilik. isine. Nah, apa nih uteke? Urung tahu aku nggono ora ono isine apa ya iki. Sesuk ya nggawa njaluk Pak. Ya, Oke. minangkani pamundutan Mbak Elisa. Wow napa pamundutanipun? Wah, kuatah. Saking Mas Dianto ki mau caping Kelinci gunung. ucul wonten. Kelinci ucul ada. Caping gunung Caping wonten. gunung ada. Sing pundi riyin? Sambal Sambal kemangi kemangi juga ada. ada. Ya aku nderekan panjenengan ke polone. Bolone. Panjenengan iku kepolone rombongan. Kepo- Ke mimpin ke polo. Kepolo. Jadi aku nderek. Kepolo piye to sik? Kepolo. Das-dasan. Dadasan kepala kok kepolo. Ya itu maksudku. Nah, Ke polo. Ke polo. Ya apa malah ngajari das-dasan sih? ndas Ya, ngendi? ke kepala. Kepala. Pemimpin. Oh ya. Dalang itu walaupun kecil dia dipercaya dalam panggung sebagai pemimpin. Yo Jadi nek aku manut. mayang. Aku nek ora mayang dibuli karo piyaga-piyaga iki. Sapa sing kerek mbuli? Kabeh tanpa terkecuali.
Ayo ora apa-apa ya aku malah seneng kok ngono kuwi. Ya iki keakraban namanya. Aku kuwi disengit wong malah seneng kok aku ki, Mbak. Malah seneng. Tenane. Iya. Atimu ora apa-apa? Atimu ora apa-apa? Ora apa-apa lah. Bakoh. Bakoh. Oh ya syukur. Wis ora ndek ati aku kok. Mergo sing kae. Ora. Udah. Iki untung sampean orang gawa olik sehono iki. Membahas kuwi Rocok ya. kabeh. Sotekan ngending-ngending kok. Nggih, namuke muji. Sing alon-alon sithik, Mbak. Napa? Caping gunung. Oke, siap. Nggo jenggelengan mboten? Jenglengan ya. Oke. Sing kon jengleng kuwi sing kaya bakpao kuwi. Nganggo parian mboten? Heeh, parian engko. Oh ya, engko siap-siap gek do nyekel HP. Aku wis jegleng berarti ora parian. Ta? Iki sing didongakake boleh Pak Darpo, Bu Sulastri boleh. Heeh, kuwi. Manten ke kalih Mas Soirul sama Mbak Kofifah boleh. Iya. Warga Kalikayam boleh, CVK Jamada boleh. Monggo. Boleh. Ya, saka Mbak Via dulu. Parian. Loh, bawa. bawa we durung andang pengen Saben pari. Saben pengi. Ya, Ayo. rada maju. Saben bengi Ko. Kalau kamu bawa aku tak mumbul, kalau aku bawa kamu mumbul ya. Aku mumbul. Oh iya. Padalang mumbulin enggak? Siapa? Kamu ikut mumbulin enggak? Aku nanti aja. Oh, nanti aja mumbulnya. Oke. Nanti kalau aku udah pengen mumbul aku tak mumbul sendiri. Iya. Apa? Tapi mumbulnya nggak di sini. Oh, itu ada caranya. Hmm. Ada cara khusus. Ya ini kan buat duduk itu. Iya, kalau duduk bisa mumbul juga. Iya tapi nggak kelihatan. Kok nggak kelihatan? Kan cuma bayangke. Oh, bayangin kirain pakai yang habis mumbul tancepin gitu loh. Enggak. Oh, enggak. Oh iya. Mumbulnya cuman gini. Oh iya, macam yogo-yogo ya. Atas bawah. Oh iya. Yen memajang mung karo janur kuning. Piye lah iku mumbul? Horek. Mak biu. Ulate kok langsung malih ki ngopo? Lah kok mak biu ki? Lah wong ya padha kok. Masa Kene mau ora mak biu kok aku mak biu. Lah mak biu kowe dionekke mak biu kok ora trimo ki apa ya kuwi? Sing mak biu ki apa ya? Coba nggon aku Coba ya, baleni coba. coba baleni kene. Tuh, sopan rapi apik bleng. Coba kono genti. Coba. Toh. Lah iki ya sopan rapi apik ngono kok. Kuwi cara berenangi gaya batu ngerti lho. Gak apa-apa, wis sing penting lak mumbule, ora apa-apa. Mumbul jenggleng kok gembrombyang. Kembang wae. Kan manut kae. Gleng-gleng. Saya ndene kamu kesini aja, aku tak di sana. Aku tak menghadap bapak-bapak nggih panggih. Iya. Ayo kamu lagi pacitan. Berarti dirimu genti ya sing mumbul ya? Iya meri banget sih. Pacitan. Yo.
pasar laras. Apa lo? Sak pundakmu aja bunyinya segitu apalagi yang lain. Cuman Ayo, sepundak kaki aja lo. pundak we lho. Mau esuk wis boncengan kok. Panas udan. Ayo. Ayo parikane. Iki wis anu Mbak Anggi wis umalumil. Ayo. Ya karena kayak Ya. gitu kan ya Parikane. persiapan to Mas Ayo. Yusuf. Parikane. Nah, ya. None, sekarang sapa iki? Ayo milih. Mbak Anggi cari wis umaumi. Oh Mbak Niken, aku gitu. Oh, Mbak Niken. Mbak Niken iki ket mau ki pengen maju dhisik asline. Asline. Asline niku ya aja lah ndak dia nanti kepedean. Apa ya sapa? Mbak Niken apa Mbak Anggi? Pokoke kabeh sing nganggo seragam rasa stroberi kudu parikan. Tak uculi wae Pak, ya. Wah. Ya karepmu. Ganti chat mau. Yo. Mbak Niken apa Mbak Anggi, Mbak Anggi. Anggi. Aja kisik iki wae sing ning ngarep. Ora iso aku mau wis Alah. kumpul barang kok. Alah yo. Ayo Mbak Anggi, yo. Tak contohnya kowe kudu gelem lho, ya Via. Ora melarikan diri. Heeh. Tuku getri. Ora oleh karanggayam lho arek tak nggo lho. Ora. Nanti. Tuku getri. Tak mamah. Tuh. Kaya Master Limbat. Ya ora apa-apa murid aku. Pak Darpo lan Bu Sulastri pinaringan panjang yuswa lan kathah berkah. Amin. Lantuk padha lho. Yo Mbak Anggi. Loh, kowe kok lari? Melarikan diri Via ayo. Kowe sik, buka Bro. dulu. Ini kan Kowe sik, gini, Bro. Gini gitu loh. Heeh. Tak contone wis. Garuk. Ya Mas Yusuf ya, contone. Aku ya radong aku tak contone wis kira. Wis dicontoni karo Mbak Elisa ganti. Heeh. Ngono lho. Nano. Nano. Ngono. Heeh. Ayo kok malah melirik sih? Via kamu itu udah makan di depan. ayam. Nah, makan ayam. Ayamnya tua. Ayamnya tua. Kok yo kita tua. Oh, iya. Ya, ngono toh. Sabar. Terus Warga Ayo Kali ngerti. Gayam. Panjang Yuswa. Sehat sentosa ngono. ditampi mboten Pak Sehat Bu. sentosa. Lho iki dongape lho. Iya. Ganti sing iki si anak kecil, ayo. Ya, Mbak Anggi. Dolanan. Karo Mas Galih. Kok ya milih. Ayo, oh Karo ngono. ya sinden karo yoga iki ngono kuwi kok ya. Saiki ngono kuwi to. Saiki karo kono to. Oh alah, ki ngerti aku. Sekarang ya hadap-hadapan. Berarti aku ki mematahkan ini ya, ada kain, ada Iya. benang di sini tak patahkan. Kita di di sini sayang aja. sekali. Ming parian, Mbak. Ah, masa. Berawal Tenan, dari ya, parian biasa. Tenan ya ora apa-apa, berawal dari parian. Piye mau Mas Galih piye? Ya, Mas Dolanan Galih, sama ya. Mas Galih. Mugi kebaeng kabagyan kagem temanten kekalih. Ora apa-apa penting nyambung kata-katane. Ya, boleh Mas Galih boleh. Wis tak contoni. Tibane Alah. teman-teman. Yo, dumeh HP yo nyontoni Yo, kamu. lagi. Ayo, heeh. Mbak Yanti. Mbak Yanti ya. Iya. Kudu nyambung. Menyang Klaten Wah. liwat sawah. Lho, Ya minta dalan sak karepku sing menyang aku kok. Dalan apa akeh yo. Liwat Sob, yo. ngendi-ngendi dalan kena. penak kula Penak alus oke. saiki oke. Ya aku kok. seneng liwat sawah. Sing gronjal-gronjal. Aja liwat sawah, jembrung. Ki parian yo. Oh iya.
sakaremu. Mugi sang pinanganten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iya. Wah ora laras ya ben. Nggawa gamelan dhewe kok, Mak. Ayo Mbak Niken, ayo. Ini kan yang cantik. Iki Lagi, sinden lagi. pinter iki soalnya iki. Sing paling pinter iki. Nah. Turune ngamben. Alah, ya karang ya malam-malam. Pikirane kok turu wae. Iki via mau ya wis merem. Talu ya semono. Karo Pak Pardi. Oh, lah ngono terangane. Wede. Lagi ngerti aku. Wede. Wede. Wis bahagia ya Wede. alhamdulillah. Pak Pardi langsung alhamdulillah wi lho. Tenang. Bahagia Wede, tenan itu. vitamin wede. Beda emang agak lain yang satu ya. Tadi yang satu Karo gawe Pak karo Pardi. Pardi. Mugi penganten Pengantin apa ta? Kota sing guyon itu ta. Turun ning amben. murah rezeki. Amin. Amin. Kok terus Pak Pardi japri. Takon rega kebaya. Heeh. Gue story ngonan. Wih tua-tua keladi lho, hati-hati lho. Iya. Sandinge, ayo Bu RT. Burete, Bu RT. Bu Yoga. Aja ning amben, pindah liyane. Pindah nanti no. Tuku emas, Nah, tuku Mas. tinggo Mbak Laras. Sapa kowe? Ada deh. Wah. Mbakku dikenalke. Engko. Eh? Rak lali aku sik to. Warga kali gayam berkah barokah. Loh. Loh. Oke, apa? Loh. Balik sing tak urus. Sik dadi lali aku. Tak Sik, urus. Baleni. Tuku emas. Apa? Oh. AS karo AS kok. Emas gombak laras kok. Dadi lali aku gara-gara Kaya gayam barokah. gara-gara Aduh, ning tenan. amben mau lho. Ambene wis dienggo Pak Pardi karo Sik, Niken. baleni. Tuku. Sik. Tuku emas. Tuku emas. Sik bro. Gara-gara- Sabar lo, ketak lo. Pak RT udah sedakap ya. Jangan malu-malukan saya gitu kata Pak RT. Sik. Hmm. Tuku emas. Iya, tuku emas. Tinggo Mbak Laras. Heeh. Warga kali gayam. Loh. Sehat waras. Dengan Bagas waras. Amin. Ora apa-apa. Warga kali gayam sing bergas ngono. Ngai Kok as. ngono ya oleh. Ulate terus kaya adunan. Wah bahaya iki ngene ning omah bahaya. Ngelos ngene iki Pak Mongko. Ya Bu. Karena Aku cara-carane. malah bingung. Iya. Kudu nyambung iki. Ya. Tuku bayem Bayem. Bayem ditaleni. ditaleni. Kali gayam ngono nek. Ya ora apa-apa to. Warga masyarakat kali gayam. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Banyak rezeki. Sing penting Amin. dongane tulus donga sinden ki mandi. Wis do saune buntu unine. nalare, Mak. Ora apa. Iya, sawan mau wis do ndangdutan kok ning kene. Iya. Malih mboten. Aleh no, Ayo masih dua ditekke. kok habisin. Ayo. Ndak nutupi nek di situ. Ayo. Butarni. Yo, Mama yo. Nek iki kena apik, nek iki aku Yo, ora senior kok. Iya. Mamaku kae. Ngaku aku. Mangan dupa
Waduh, Mangan apa? mangan dupa. Jatilan apa? Iya, Oh iya. dicampur tahu. Ya dicelup kayak sakarepe, ya. Oh iya, sakarepe kok wis awas. Keluarga Pak Darpa tentrem rahayu. Amin. Amin, ya Iki rabbal bener alamin. iki, abe-abe. Api-api, AO. Monggo, nek iki kena bener yo iki. Tidak diragukan lagi. Monggo Bu Lia. Mangan koro, Mangan karo rasane asin. asin. Mugi Pak Darpo sehat lahir batin. Amin. Senior itu tidak diragukan lagi. Sing mandi jongane mung loro, Mbak. Samene oke. Paling mandi loro. Eh, Sing nggo dupa mau. Ya iya. Panas udan Dan panas saling-aling caping guna. nadyan ora tekek lorek. Strok gandeng ya ora. Nadyan wadon sarata Ya. Dilangsung guys. Jaipongke mak. Heeh, monggo Mas masak. Adem-adem ayo masak ayo. Ayo Yanti. Yanti wis ngipi. Ngono do nyenggaki ben ora ngantuk ya. Aku mau reti kono si sapa sing tengah iki sapa jenenge? Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Yanti. Bawa bayi to? Oh ya. Lagi jagungan karo bayine ternyata. Ya, syukur
Seger bisa Kurang banter ora? Hah? Kurang banter ora? Kurang. Oh ya biasanya nek ning lampu merah sok lemun joget brutal. Apa ngono kuwi? Heeh. Ngono kuwi sing marai payu. Iya. Banter ya iki? Banter. seger bisa Kasih